Madras Nyokrowati mbau dendha menyang kawibawan kemul kamukten disembah wong sak negara. Dasare pinaringan nugraha anak lanang sing mursid, anak lanang sing sigit, pinter gawe bombonge rasa tumrap wong tuwa. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye nganti pun Rama kebablasen mung mendem karo rasa seneng nganti lali mblawentah marang anak tanwurma bakale getun keduwung ing tembe murine. Gandeng bisuke sing dak dama-dama sing tak golo-golo tak gadang-gadang tak udang-udang nerusake keprabon mongko dadi ratu ning negara Mandaraka ya mung jeneng Sira Narasoma. Dadi ratu ngono beda kelawan para kawula. Ratu ki beda kelawan para kawula, yen para kawula mung ngurusi karo uripe dhewe, nanging lamun ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan, sinampuran kewajiban, ya kuwi nemtokake banger bacing butet bening mulya rekasane kabeh para kawula ing negara Mandaraka. Lan ndak pundhut kanthi banget jeneng sira dadi satriya aja nganti nindakake dosa gedhe. Ya sanadyan kabeh manungsa urip ana alam padang mesti duwe dosa ning sing kirana dosa sing gedhe. Ewadene dosa gedhe iki antarane ana 7. Ana 7 perangan. Sepisan ya kuwi nyembah sak liyane pangeran. Kowe rumangsa marem saka mareming rasamu duwe keris sing bisa dadi srana sekti mandraguna kaletu kang dadi tembungmu. Aja aku duwe keris iki tangeh lamun aku bisa dadi satriya sekti. Aja aku duwe pusaka iki ora bakal aku dadi wong pangkat. Aja aku duwe gaman iki ora bakal aku dadi wong sugih. Yen tembunge wis nganggo aja kaya ngono kuwi wis ngiwakake panembahe marang Gusti merga nyembah karo pusaka kang watu lan sapepadane kuwi dosa gedhe. Inggih Rama. Nah, dosa gedhe ingkang angka 2 ya kuwi lamun to nindakake lampus diri. Merga nglawan kelawan takdire Gusti kodrate pangeran. Utawa nglarani karo awake dhewe kanthi bab-bab ingkang maksiat mendem lan madat utawa nindakake pakarti sing gawe rekasane jiwa lan ragane. Angka 3 tega mentala sengaja wani ngilangi nyawane wong liya apa meneh gugurake karo anake dhewe ngemapan ning kandungan kuwi dosa sing gedhe. Angka 4 ya kuwi nyritakake alane wong marang wong akeh. Nyritakake alane wong marang wong liya kuwi yektine padha karo nyebar fitnah, kuwi dosa sing gedhe. Angka 5 nindakake laku sedeng utawa laku selingkuh utawa laku zina apa meneh le selingkuh karo bojone wong liya. Kuwi dosa gedhe sing bakal njrimpeti laku kautamanmu yen maneh tumindak sedeng lan selingkuh kaya ngono kuwi. Kowe yen tak kandhani manungsa aja kaya prajurit-prajurit sing ora ngerti tata ing mapalane Mandaraka. Angger tak kandhani aja pisan-pisan nyedaki zina, le jawab malah kula mboten nyedaki ning kula malah nindakaken malah ngono. Iki Rama iki lha kuwi. Angka 6 tega mangan jatahe wong miskin utawa anak yatim ya dosa gedhe. Angka 7 marem lan critakake dosa-dosane marang wong liya. Aku biyen nate mendem. Aku biyen tau mateni wong. Aku biyen siden 7 nate tak gagahi kabeh.
yen wis ana tembung kaya ngono kuwi marang karo dosa-dosane kuwi bakale ngrempet lakune kautaman aja nganti nduk tindake kudu kok singkiri ado inggih Rama inggih musing tenanan inggih Rama lah ewadene dosa gedhe mau bisa antuk pangapura lamun to kowe gelem nindakake 5 perkara siji tobat sing temen cirine tobat ya kuwi getun lan ora mbaleni tumindake sing kleru kuwi siji angka loro dikir kanthi tekun sing surasane nyuwun pangapura lahir batin marang pangeran lan wong sing kerep dikir kuwi bisa dadi lantaran rampungke marang perkaramu Hongko telu nindakake pakarti sing becik tekun pangibadahe ngedhekake amal utawa sedekah utawa gawe seneng tumrape wong liya upamane nedenge ambawarsa anggene palakrama kaping 50 utawa kencana banjur nanggap budaya nyenengke wong sak lapangan kuwi calone swarga tungga sanga kuwi.